repot peluntire teko Surabaya. Perawan nenek brai ngebut kuatir gak Oman Joko. Sebab Joko saiki pancen ganteng ganteng. Alon-alon sepenting kelakon. Donaton Madiun kroso penak emoh madun. Alon-alon. November kutha Surabaya sing dadi sumber senajan akeh peluru sing pating gemblebar masih
ya kula dhewe dulur gak gelem keri selingkuh lewat HP kula nomor siji pacarku jenenge Eni ning HP tak ganti Edi supaya bojoku lak ora ngerti bojoku kerasa HPku didelok jenenge Edi dibel sing nyauri wong wedok bojoku nasu HPku dikeplekno nang tembok Mas ojo nyekel HP palang nyekel lobato saya suwe atiku saya mangkel ora nyekel HP kaya wong linglung mula kancaku kabeh tak pengen ngubungi aku sebab saiki aku gak nyekel HP tapi nyekeli batoke bojoku saya suwe dulur atiku saya gak kuat aku wong lanang bolak-balik kok nyekeli batoke bojoku sing soklap batok tak cekeli saya suwi saya koyok donat bareng tak cokot tamet-tamet banyune muncrat yo alon-alon yo Semang teratur kula menawi lepat